Nyapa? Tak sodok nangis sing. Le, piye cah iki? Yo ora piye-piye. Dari mana aku ki Marsha and the Bear dari sodok bedal. Yo ora disodok malah mancep. Lah wani apa ora? Cakene ya panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Tabrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki we nantang wong. Rasa sama itu. Cilik lo malati iso blending wetengmu. Sedot iku gringgingen wae rasa nantang aku. Ya. Alah, tak sedot gendan paling polahmu yo ora karo-karuan.